Yoi. Os. Zakila. Oi. Angel. He. Intan. Waso. He. Kuda karengga. Memang butuhannya. Wasoy. Asoy. Wasoy. Asoy. Asoy. Os.
memang untuk Anda. Yang oh tal kita Asal. tal kita tal kita tal kita tal kita Hei, oh, ha oh, ha oh, ha oh, ha oh, ha oh, oh, yo. a cepit cepit dek Cepo, cepit dek ah, cepit dek yo yo hei. gawe sengsem kang mulat busana nira sutra pancawarna lelangan basana ke manusia solesa os Yo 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 kuda karangga memang untuk Anda.
wong manis mana rumahnya. Minta cium wong manis, minta dicium. Minta cium wong manis, minta dicium. Cium pipi wong manis, siapa namanya? Iya, ho, os. La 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 la. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh guru, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Nyebarake tindak tanduk putih luhur, nyebarake tindak tanduk putih luhur. Mesti nanam duwe watak kudu jujur, mesti nanam duwe watak kudu jujur. Ing nasti timreng tumindak murek hasil, ing nasti timreng tumindak murek hasil. Ageng gawa watak kang asifat adil, ageng gawa watak kang asifat adil. Hik ya, yo. Saya cari manis kembang melati juga wong manis mana rumahnya. Saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati, suka wong manis, siapa namanya?
dagangnya hati. Anake wong tani, anake wong tani, omahe neng pinggir kali. Anake wong Jawa leluri seni budaya, aja do sembrono timen pisang rembaka. Anake wong Jawa, anake wong Jawa, lestari seni budaya. Ya Mas, saji siswa rane basa Sawala. Katan lembeane merak simpel leletang, letang-letang beranggatang, nyampe barang asa sonder cindi, gorerek mopi nata, kebab atau bis. Ya Mas, kenes cara wajan, mocar malang kacar kali jiwa. Katan lembeane Merak simpel leletang, letang-letang beranggatang, nyampe barang asa sonder cindi, gorerek mopi nata, kebab atau bis. Katan lembeane merak simpel leletang, letang-letang beranggatang, nyampe barang asa sonder cinde, gorerek mopi nata, kebab atau bis. Selamat datang Andes Ganong. Bintang tamu kita hari ini. Ya, binatang tamu kita. Binatang tamu. Oke, Des. Des, Matt. Atuh ya nek nyawang aku, serasanya apa? Katuan. Katuan. Ayo, tunjukkan performamu bareng Kudol. Bareng gue. Andes, komen.
Ya, Ya. ya, la oh ya, hop. Hoi, hoi, lo, lo, Os. ya, oh, ya, hop. Ayo. Os. O. A. O. Os. Ya. Ya. A. Ya. Ya. Ya, lo, oi, Os. O. hop. Os. Ya. O. Oreo. Os. Ho. Ya. Stop. Ah, Ho. Ya. hop. Ya. Ya. Ha. Ya. Ah, Ha. Yo. Os. Ya. hop. Is. Ayo atraksi des. Ya. O. Os. Ya. Ya. Hai. A. Ya. Hoi, Oyo. Ya. hop. Ayo Des, ganti gue Des. Oi. Ya. Beri tepuk tangan buat Andes dan Komet Ganongnya. Ya, ini jauh-jauh dari Purworejo hadir di Taman Kuliner Condong Catur. Ya ki effort yo Dek Amel. Epot, wong ya nanti nggawa koper ki papat Andes Rup Komet ki. Oh, sak koper. Ya, Halo sayang. Halo. Jate lo turu. Saya ngerti. Wae. Orang Ayo, belum Bang. ngambek. Ayo kok tekan kene kok, Grup. Saya ngerti Des. Iki. Angel ki saja kuwi yo toh. ngantuk wong ya silir to, Des. Kowe ning jero wis ngono kok bolong. Lah iya. Wis turu. Wes turu. Wis turu. Wes. Nutokne turu lan ning kono meneh kuwi. Ya wis salam sik, Bos. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi. Kepiye? Oh, telakmu pedot koyone ndelot. Oksigen sik, oksigen. Wis. Wis. Kepiye? Riko. Nah, kene bukan aja. A'udzu billahi minasyaitonir. Mati. Kene. Ayo. Wiki Ya, sinyale podo, ning Bray. untumu, Des. Pot- Nek untamu ki. Batune telas. Heeh. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mas Andes, kita sampai di sini. Sarengan Jadilan Kudo Karanggo. Jadi gimana Mas Andes? Dados ngoten, pripun? Ya. Jadi Bapak Ibu, apa Des? Ya.
Kowe kok iya tok. J niki acarane napa? Bapak. Hah? Oh, acarane ini pun iya disponsori oleh iya. Hajatannya iya. Takon sing ngerti ya karo bose ya. J niki acarane Bos, napa? acara apa? Ganteng. Nah, ringo. Pripun? Wah, ya itu Apa kok ya itu? acara ulang tahun Acara syukuran BIS. Wah. Kok mas BIS. Weh. Syukuran best of. Oh, ora iso Inggris aku gajal kowe. Kan untungmu ora kono. Saya maju ra iso blok. Kan mantul. Mantul mata. Jadi latih ra kecletut. Best of wis. Ditunggu ya. Nyong ngerti. Apa? Nyong ngerti. Apa? Bolo dewek. Halo, Pak. Oh, Pak, Awak dhewe wis juragan tau ya. milu. Ayo. Salamang ya wis tau. Nggih. Pak Bos, Halo Pak Bos. aja lali. Ya. Wis ngono wae. Karo iki bola kabeh. Niki acarane apa Bos? Anu best office. Oh, Sunatane Bapak. Bapak. Nggih. Pun disunat alhamdulillah. Napa mboten entek, Pak? Entek kabeh. Wah, Didongake men. Nggih. Muga-muga tambah lancar usahane. Amin. Sehat selalu lancar rezekine. Amin. Didongake masyarakat kene padha kabeh. Nggih. Ya kaya ngono meh didongake. Muga-muga tentrem ayem. Ya mari palo jinawi. Lancar rezekine ya, sehat selalu. Alhamdulillah amin. Ngono to. Sing rene bojo yang bojo. Heeh, sing di bojo enggal bendok. Ndok apa? Keteng Mas. Oh, Mas. Hamil Bu, mboten ndok. Waduh. Wadake cecok wong ngendok. Aku ya gumun. Heeh, napa Iki maneh? saking larise Mbak iki paling cantik dewek iki. Mbak Jeli kuwi. Heeh. Mbak kok- Mbak sapa? Mbak Anjay. Wo? Angel. Angel. Anjal. Iya, Jel. Halo Jel. Wis bubuk dereng. Aku mau ora weruh nang transit. Turunin. Aku ya weruh tak foto kok. Iya. Aku ning kono ki aku ning ngetake dhewe ki saking senenge Mas. Heeh, nggih. Kuwi iki dan menikmati. Menikmati yo saking apike awak dhewe joget ta. Nggih. Alhamdulillah kek ono Andes teko main. Set. Wah, iya. Ngertine suwe malah turu sik. Ngowo sik. Nggih, alhamdulillah niki penarine yo. Benarine yo apik-apik. Wah, iki termasuk gori. Mantep gede ya. Iki urang. Niki urang petek. Orang petek iki terasa reseteri. Niki terasi. Ha, Met. Kowe nek bojo karo iki gal bongko. Lah kok iso? Pentilingi terus ngono ya. Yo Lho, kuwi. galak. Cara, bojo ngene iki Oh, gajah piye? kowe tekan ngomah gambarane. Oh, iya. Aku kowe Aku wedoke. bojone ya? Ayo bojone. Set. Buka Aku lama. nang jero omah iki. Ora mlebu no. Oh, mlebu. Sik. Tok sik. Oh goblok ora tau mlebu omah we. Maling. Ora maksud iki. Kowe wedok apa aku lanang? Aku sing wedok aku tak dadi wong kae. Oh, nggih. Tok assalamualaikum, Bu. Alam. Duit di. Mbok senyum-senyum to yang Ora iso. Sa- Duit di. Hei. Nah, wis. Adus Mas Adus. Oh ngono Lah model. iya. Oh ngono. Langsung. Oh nek wis Iya, salam iya. grenjel langsung ngalus ya. Tapi Oh, nek iya. des ini, dek buka. Ora iso adus. Kurang. Ya ora kok ngono ya. Padahal J. Iki karang ya cewek-ceweke. Oke to, Met. Wah, iki. Wah. Iya, iki. Wedian iki. Aku weruhe Des. Wah, iki termasuk nek wedang galon. Budi. Ngono. Lu gede kok. Walah. Kowe bobote piro? Ayo Eh. boxing yuk. Tahun. Aku nek kowe ngerti dolanan jambian sing Sing apa? cit. Oh, ayun ngano, dujet-dujetan kuwi. Akhirnya Pak Jeng aku kontal cis. Aku mabur. Saking bebane yo. Aku terbang Heeh. langsung. Ya wes. Ayo di nganu nyanyi ngono to ben Nyanyi, wel. nyanyi. Iya, Sing kuwi. gede. Sing gede. Iya, iya. Ayo. Aji. Ayo. Ayo. Kita lebih keranjang kene. Kene. Kowe nyolek. Neno. Sik. Nek uloke ora maju untune. Oh, aku kok Ulo kobra. Nonton untumu. ulo kobra. Ya. Malih. Ora kok mosok gaple. Ini. Mriki, Pak. Tak tumpah iki. Ayo.
Mriki. Niki mau jinak mboten brakot mriki. Ayo. Ayo. Duduk mriki. Hop, sini. Sini. Kok iso ngono kowe? Hah? Kok iso? Rongos untune. Berarti nek merong iso nyempret ya. Nyempret gua. Apa, Dek? Mau tembak Abang? Ora sik. Kene. Iki digandrungi sik. Angel iki nang. Kene. Warno. Ono. Sip. Wih, dian men. Aku podo pupu. Iki termasuk nek bojo karo iki wis awet. Wis rasah nggo kuasur. Oh iya. Wah. Jamu beras kencur, bojo lemu ngontokno kasur. Bojone glinding-glinding. Bojo krempeng yo di pendeng. Saiki ditesek, Mas, ditesek. Delok. Milu AA. Kuwe. Yo, Ayo. 1 2 3. Jadi asik. iki asene tak kon senam, Met. Nen apa? Men rada guru. Ben rada guru. Sik. Ditakoni jenenge sapa, Met? Namine sinten? Jeneng asli apa jeneng rodok apa? Sakmu palsu ben. Wis monggo lah. Sing anu jeneng uji coba. Uji cobane Cece. Oh, Mugano temen. Cecek. Cece, kowe iki kuping. Ayo cecek. Mosok ngono. Ayo. Ayo nek ceceke semene iki, ayo tembake dobrol. Kok tembok ternit ya dobrol. Ayo. Wati boblok. Abe. Mbak Cece. Mbak Cece. Nggih. Ya iki dinai pergerakan semet. Ben rodok lemes. Rada lemes. Iya. Kowe gandrung ganti-gantian wae. Iya, iya. Siji ora entek, Met. Oh? Loro semene iki. Oh, iya. Siji gawe wong loro. Kowe sik, Marwono. Kowe sik, ayo. Ora ngeleki du. Ya kowe Marwono sik. Tulkiyeme angel kandhanane kene. Ayo. Astagfirullah. Kowe blenger. Oh kok blenger kok. Ora bakal cukup lautan mangsil. Kene Mbak. Ayo, dekat. Ada pacar. Neleh dilit. Aku ora ngomong. Ayo. Ora. Kowe iki. Ora dadi. Ora dadi. Ini, parah-parah nih, senang. Aku mah grogi. Weh, iki Oh, iya. nek bojo dadi angka 10. Lah kok iso? Ayo. Wih. Parah-parah nih. Hop, milih Mas niki gurguyon. Nggih. Oh. Kowe malah wow. Wingi nyanyi ora? Iya. Iya, Sik. Adik bubuk, ampun yang mriki Bu, kowe. Kebeto kuwi. Amoso tuh. Ya, aku sik ya. Nyanyi apa, Met? Aku, Met. Hah? Ya. Ayo. Sholawat Apa ya? Jibril apa? Apa? Kowe kaya takon. Iya. Oh, bola-bola. Apa? Ora bener. Apa? Padang rembulan ning pelataran. Mambu telek. Soyong gugah Marwana. Ati kangka apa to iki? Hei, odone kowe. Hei. Taibani. Angel-angel. Kowe kat nuwak nyamber ndas kowe. Mau berapa? Wis ngono ya, wong iki sapa sing anu iki? Lah, wis ayo kabeh iki kabeh, ayo. Ayo. Tangi semua. Kok Ayo. tangi semua? Berdiri. Tidak selak ngantuk siji. Maaf. Iki ngantukan. Ayo kene. Lumayan. Ayo sayang sana sayang. Sayang ini. Mambune remason kabeh. Ora. Ayo. Hei, Ayo. rene ngomong aja nih. Doni. Ano. Andane. Yo, ayo. Ayo udah keliru.
Ayo, ayo. Ayo. Kem here. Tonto, temoto. De noto, de to. Deto. De toto. Iya, sip toh. Ayo. Detong. Detong. Oke. Deres, Hop. deres, de baris. Ya, sip. Dengkok. Bengkok. Buri ojo. Degek. Buri degek. Jadi nek bareng kentut langsung degek. Ya, dentot. Entut kemi ngentut. Bos ngono. Degek kentut. Kene. Yuk. Nah. Komandan Mantap. sudah nyemprit. Kowe ki rene sing kene kowe ora ngono. Kowe ganesane iki pas bolongan iki lho. Pak, siap-siap nggih. Siap-siap nomor. Seneng ae. Kowe iki kok pede men. Gua lho. Wis tenang. Yo, Lagi lagune. apa? Mau apa iki? Cah. Mau tak glodutang wae. Bro dutang kowe kon do joget panitia. Panit Ben rame kok. man rame ya, wan nokal. Heeh, monggo. Monggo, Ibu-ibu, bapak-bapak. Jam Nih. lebet kula tak medal. Heeh. Maksudnya nek ramot barang kuwi engko. Ayo, monggo Pak. Monggo. Ayo, torene Mas rak joget ayo. Nggo, Monggo, nggo, Pak. Bos. Pun, mari ta Pak, Oh, Bos. supite Pak. Pun. Ayo Pak, monggo pinan Monggo, monggo. Mahal kuat tembaki. Monggo. Sedaya mawon joget Monggo nggo. Pak. Ayo monggo. Monggo. Nggih. Ayo Pak, ayo Mas. Ayo Mas. Angel temen to Mas kandale Mas. Iya. Toh, iya. Aku meneng. Kowe meneng kok. Aku sing jaluk. Meneng kowe. Ra milu jaluk kowe. Aku. Timo, iya, Tim apa? tim ho. Ayo. Ayo, nah, ngono. Sepasang remaja jatuh cinta kae lho. Iya. Pak Bos Ayo, ana Des. Bos. Ayo, Aku ya Des. tatoan kaya bose. Mosok. Piye? Woi, jan. Aku gleling. Saiki gleling. Delok. Tatoan aku. Mambu lencong iki. Iki lencong mau tato ya? Hena. Enak. Enak. Oh enek wong kok. Aku ya tatoan kok, milu Gua, bose aku. Gue joget. Sik, iki diagokke. Ah, Njaluk nggih. lagune apa awak dhewe milu ae. Ayo Monggo, bro monggo, dutang sik, pinara, bro monggo. dutang sik. Oh, iki. Heeh. Wah, iki dibedel kareng Betul sendiri. anake. Nah, nggih. Betul. Ya, tidak. Ya, nanti kan dicedor batok gua. Ini. Enggak, Bos. Alah. Aduh, ayo. Nakal ayo. Ayo, lagune napa, Mas? Lagune napa? Brondutan iki. Brodutang? Heeh. Ya. Sing asik sik. Ya. Kicau mania, Des. Hah? Kicau mania. Kicau mania. Kepriye? Oh, kicau. Ngono. Nah, Manuk. Oh, ini. Mano. Kicau manuk tembak dor. Yo, brodutang ya. Main Yo. milu ya. Yo. Oke. Siap. Yuk. Siap. Untuk perhatian, siap gerak. Ya, wes, mulai. Yuk. Selamat datang seruan kawi. Selamat datang di tempat ini. Salam kambing dengan bahagia. Selamat datang semua riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini dengan hati suci dan sempurna. Selamat datang semua riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Kok ya urung metu ya? Apa nih? Aku
wis nyemplung. Kudu dangdut iki. Ayo iki. Sing dangdut. Ayo kene. Apa? Dangdut. Gantian. DJ. Yan. Aku ditampung untune. Lah, ngerti kuwi aku isine cetoran kuwi itu ditotok untune. Kowe iki ben rada mlebu ngono ya. Ora iso. Salahe ra bener. Goblok kowe. Oh, Dek. Aku. Iya. Muga no totok untune. Ngono lho. Domongi yo. Ayo. Z. Ya, bener, ayo bener. Ayo sama Om. Sini, Om. Sini. Sama Om sana. Sama Om. Sini kebuntut. Ya ora. Oh tutuk nah aku. Hati-hati lho Dik nyatrek kuwi. Siap, Bra. Mingkem. Senyum. Ra iso. Yalah. Onde gandum jopo enak jero alom numpak pite jeki gayane kaya koboi. Piye? Oh. Kok rapas? Maksudnya kok rapas? Baik jangki terus. Kok rapas karo musik ya? Nyanyi dangdut wae ya. Ya. Ya wis. Lagune sing apa, Mat? Hah? Lagune apa? Aku tak nyanyi. Lilo. Coblak-coblak suweng. Apa? Napa Pak? Request napa Pak? Lilo. Kicau manu Pak. Apa? Kicau mania. Mania Riko. Ya. Kicau mania. Ayo Riko. Bapak Ibu berdiri kicau mania bersama. Ya. Nanti mabur-mabur. Biar gandul. Ya. Apa nih? Kicau mania. Ayo kita mana yuk. Yo. Hei, langsung senengi bos. Ayo nek kicau seneng. Aku Nek mau dikira orang genah toh. iya. Aku wis duduk untune. Kenapa kok? Yo. Meringis Iki mari-mari tak ambung. Bro. Jackson. Coba. Ki koyone sesek nafas. Yuk, musik toh. Lilo. Jare kicau. Kepe sidan. Lilo. Oke. Alah, yo. Rasido. Penak ngomongane tuwek ini. Ayo, Cok. Sikat lo bro. Sarangan kudo karinggo. Yo. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku Asoy. sinak sen lintang rembulan jarine tresnamu mok kanggo aku Yo. Barang saiki wis teko kowe malah gandeng yo
mergo atiku wis kebaca tresno. Ayo Met ngene. Manam jupat ben keseng ya. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinan semitan rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis ngerti ketiga nanging siramu orang kirim merta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng karo ganyo liya. Ayo deh. Ora ngono, ora ngira, kowe macet taline asmara. Wis aku kan tulus suci, rambut joko malah boblendani. Ayo wis nasibku Kudu bisa kelangan seliramu nanging abot jroning ati nanging aku ra bisa ngocati. lila atiku wis ilang najan batin ku lara nanging aku ragu mergo atiku wis kebaca tresno nanging aku ragu mergo atiku wis kebaca tresno. Air. Ngelak toh? Air. Ngelak toh? Ngelak. Aku wis siji lho, Met. J. Napa, Pak? Napa? Aku oleh, Met. Piye? Napa? Kendarane aku loh, Des. Oh, bagi duit yang menonton, boleh. J. Aku loh. Ayo. Sesuk seminggu menah arah. Nek ketemu nek ora. Iki arah bagi duit ning penonton. Heeh. Nah, iki malah beruntung penontonnya Ayo, iki. Kicau mania. Ya, apa Mas lagune? Terserah. Terserah. Lagune apa? Apa? Ya. Iya, Dek. Adik. Ya. Ah, sampean wae. Aduh, malah nggih pertanyaane bundet aku sekolah ramu, mete. Ayo, nggih pertanyaan. Nggih. Iki adik mau joget adik. Ayo, nggih pertanyaan. Kagem masalah mriki. Oh, semangat. Nah, Ya. boleh. Cilik, gede, tuwek. Apa? Apa? Pertanyaan. Oh iya. Oh Bapak Ibu, ngertos mboten? Cilik, gede, kok tuwek. Kepiye to kowe? Maksudnya pertanyaan ke untuk kowe. Ayo. J. Ayo, iya. Monggo. Ayo. Napa Ibu? Ayo. Napa? Apa? Kepiye to? Ayo. Ke Ayo. untuk pertanyaan kocok. Maksudnya ke kanggo kene kabeh. J. Yo. Iya. Saiki panitiane wae. Yo. J. Boleh siapa? Jenengan sing nggih pertanyaan boleh, Pak. Monggo. Monggo, Pak. Jenengan masuk sini nggih pertanyaan, Pak. Ayo.
Ayo sak-sake gedhi dhuwur apa-apa gendruwo ngono. Angel aman. Ngene sampean. Ayo Iya. buat masyarakat sini katanya mau dikasih uang. Nah, Siap, sing siap, sing iso Bapak Ibu. jawab. Ayo sampean kuwi ya. Halah malah mumet. Rasa ge pertanyaan. Ya, tak pertanyaan. Ya wis, saiki paling penak. Iya, penak-penak. Tadi panjenengan ning kene nonton lekas jam piro? Sik nggih. Kok ngacung kabeh. Siji ae. Baleni yo, Met. Ya, Baleni, cepetan, Met. cepet-cepetan. Cepet-cepetan. Oh, Iku sik. Ayo ngakali ngono. Ayo. Apa? Oh. Iya. Ini Apa? orang 10 masuk kalangan. Siapa ayo mau Yo, ya yo, yo. yang berani? Cet, Orang cepet. 10. Mumpung ada duit, Orang 10. Ayo, masuk. Ayo adik-adik. Masuk. Ayo adik-adik. Ayo, kabeh mlebu kabeh. Ah kok iso ngacung kabeh. Weh. Tuding. Yo, dituding yo. Tak tuding. Mas, sampean sing nuding kowe. Yo. Jenengan wae sing nuding. Ah niki Yo. Jessica. Kok sik iki sing nuding iki wae. Nggih. Ayo. Oke. Ayo. Go, Bu. Lepas, Bu. Oh, betul. Monggo, Mana? monggo. Terserah, Lepas. Mbak. Ayo. Ayo, masuk. Mana? Yuk dipilih. Yuk. Dalam. Bentar. Iya. Alah, Bu, aku kok ora oleh. Aku. Sing ning dhuwur iki piye iki? Aku ya ora oleh. Bang Calvin, Podo. Bang Calvin, Aku ora oleh. cincinnya belum. Yang di atas gimana? Aman Oh, nanti ya? aman ya. Oh iya. Oke, terima kasih. Oke. Transfer ya? Gitu, Oke. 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 Tenang aku. Icel ayem. Iya. Aku Rada di. tenang. Iya. Sing penting kono wis duwe niatan ngomong. Iya. Perkara mengko hitungane piye? Iya pokoknya nyawer penyanyi rezekine Banyu Mili kok. J. Betul. Amin. Met. Pokoknya luar biasa. Tekan kono ya aku ya belas ra dijawel. Piye to Des kowe iki Des? Aku ndi, Pak? Mas, kula pundi kula? Dewe, siap. Dewe, yo. Ayo, ke, ayo. Kok iso? Mohon maaf, mboten kondusif. Aku malah gendeng ta iki. Lo gadah kula. Niki mboten dereng enten. Aku kok karena ini Met, Apa? karena host tidak mendapatkan uang, kita selesai aja. Oh iya. Yo, sampun. Won. Sampun. Ayo lah duit gede banget. Siji loro telu papat lima enam. Aja. Gede ya. Ayo, Mas. Ya, Mak Haji. Aku kursi. Haji. Ayo, milih mana? Yang prongos atau yang enggak? Adik. Ayo. Om yang di atas belum loh, Dek. Om yang Ayo. di atas mana? Iya. Weh milu abro. Endi iki? Sebentar. Buat siapa? Buat penyanyinya. Penyanyinya. Iki malah gendeng tau warga. Sebentar. Iki aku ya, Le. Aku kayak ngetok duit malah Haji. Bos. Niki penarine Mary bos, jare Iki bos. dom roto ayo. Lho, kuwi. Kae. Aduh iki. Ini Dek, ini. Pet, sekakulan raga pengen tak siji. Sekakulan raga pengen tak siji. Des, Tadi tuh Mas Calvin bilang kalau mau transfer ya, Des. Oh, iya. Des, Ha-ha. barangkali nanti kita ditambahin transfer, Des. Bisa. Sing sabar ya, Des. Sabar. Mas Calvin. Tadi kan bilangnya transfer kan?
Iya, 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 lagi iya, ya. iya. Cocok, cocok, cocok. Oleh, sabar. Sabar. Nih. Ben niki. Nah, bon. Aku malah mumet to iki. Aku malah mau dhewe iki. Ya wis. Iki udah berikan tepuk tangan Tepuk dulu. tangan. Oke. Pokoknya tepuk terima tangan. kasih, Pak Bos. Moga-moga tambah rezekine sehat Amin, selalu. sehat selalu. Amin. Ya. Yuk, awak dhewe Matur suwun. salto met. Jih. Jaluk 5 menit Ya, jaluk ya. metu kok. Ya. Yuk. Durasi. Ya wis, Nggih, monggo. Matur suwun Pak Bos, lancar rezeki sehat selalu. Pripun Mas Andes? Yo. Oi. So. Ringkat rampak samya sampurna prajurit kang adarsa tata kusume pura Rikat rampak samya sampurna prajurit kang adarsa tata kusume pura
Yop Raradya Bala Buta. Sumangga ing yuda sang satriya tama, tetapi ingkang sumpah prajurit dadya hakila bangsa, ilatahe nyawa dadya kataruna kusumaning bangsa.
Os yo kudu garing Kudu kareng. wong sumile tak ijo royo kaseket manten Bocah angon, cah angon, peneno limbing kuwi, lunyu peneno, kanggo basuh dodot siro. dodotira kumiter bedah ing pinggir omono slumatono kanggo sirpo suri Mumpung padang rembulan mumpung jembar galangane ya surah Oh iya. Yes.